bro. Woi, misi aku. Orang ini digedang-gedang. Ya, belakang pada saya. Aku rali lah nggak jaga. Gendang. Orang kuat inyang. Dile aku yang nyekel kau ngene rawat dile. Gendang sing mempeng. Rasa diukur kuwi. Jingle!
sisih ana kono. Kuasa, Kang. Eh? Asemi. Lah iya iki nek cendek-cendek iki apa iki? Awi ra to geret ae sambruk ngidul nek wi nek. Gareng Pranggawa. Gareng Pranggawa. Gareng yang di. Lha nyang gone mae raja kok. Munggah gone Mbah Sukino kok. Pancalendang le ra apik le. Tak kon mancan. Kuwi to. Terus saiki piye setengah kok. Siapa? Oh. Dek ora di. Leh.